Piye Truk iso padha karo gendingmu apik aku seneng wireng. Kutut manggung pancen mungguing aku seneng klebu gending wajib. Pira apane? Wajibe? Pira wajibe? Monggo sing diimpi-impi kok meng kuwi. Ya kira-kira wis ora lumayan wis ora sadok di rewes. Apa sih ki anggar linggo srek ngono kuwi terus 500 ngono. Memang wedake niki jenenge ya bejo Nyai Slamet. Wong nek ora kalap ya kok ngono kuwi. Wis genten kowe gendeng gong ora usah kesuwen. Gendeng sing apik. Ya, Slendro. Aku nek gendeng ora iso mumut. Gendingan kok mumut. Kanyet-kanyet kepenak ngono kok mumut. Mumuti barang rusak kok ya. Aku iya. Nganggo wiraswara apa ora? Nggo apa? Tegese nembang sike ngono. Ora ada juntrung. Bawa swara kok wiraswara. Ayo sing bawa sapa? Ayo wiraswara. Mulane wiraswara. Dine penerangan kok senengane kok malah do maido. Ya nganggo ya kena wis. Angger mangkel ke antem kendang kowe engko. Bago angger nesu ngetokke le kudu. Ya wis bawa ya kena ora ya kena. Ora usah ya. Ndak kene duit. Wis rasa. Heeh wis. Ane wong sing jenenge wong gending kuwi tak kandhani. Wong gending iki nek apik kuwi ya kudu nganggo gerambyangan. Mengko nek gerambyangan terus buka ngono. Nek ora buka nganggo tembang dhisik jenenge nganggo bawa swara. Mengko nek wis kuwi agek tiba gong. Wis rasa nggo rasa gerambyangan langsung terus gong ngono wae wis. Grambyangane dadak kokang kikrik kuwi. Aku terus langsung wae aku arep. Cek-cek blang wis rampung. Gur ya sleren. Arep nganggo swara gali-gali gur ya sleren. Nganggo bawa swara nek gur ya sleren pokoke pakat-patari gur. Ha iya. Aja ta angger gur. Iya apa ora? Iya. Aku anjur bengok ora. Iya apa ora? Awis kayak nembang. Ora usah nembang langsung saka bonang yuk gur. Seluku-seluku batok ya. Suku-suku batok-batok
dadi tembangane kok asalam kok medon jujuk ya. Jujuk piye to? Sluku patok elo sirama menyang Solo payung modal majentit. Sing majentit ki warangganane. Hah? Sing majentit mau lah ya ki warangganane. Kok ya Pak? Apa? Warangganane majentit. Ora ngemati aku. Nyuwara tekle. Dadi sing nyuwara majentit lolo banjur kanca-kanca ra iso obah. Karang kepapat. Obah medeni bocah nek golek duit. Aku seneng aku kuwi. Sluku batok elo sirama menyang Solo payung moto majentit lolo pak aiso obah nek obah majentit. Para kalap aku iki mbiyen iki dolan aku kok dadi dinggo dolan Bagong kok iso serem. Sluku batok elo sirama menyang Solo payung moto iki ki ora larang. Majentit lolo bawo ora iso obah nek obah medeni bocah golek duit. Iki ki nggon kok ngendi golek duit. Padha wae. Ora genah. Lah wong genah dirungokke bapak ro ibu kok. Lek geguyon padha saenake iki njuk nalarmu kepi. Darane ra tak sengsir. Ruhun. Gamelan ki le tuku larang. Kok ming tok nggo jentit. Mbok nek gendingan ki apa ya Semaradana apa ya Gambir Sawit apa syukur nek Srimet Jemuk. Kok sluku botak. Bathok, bathok. Wong dirawuhi wong tuwa kok malah dora. Mongko ibumu angger krungu swara elek kok ngono kuwi. Seneng weh nganu. Njur nesu tak kandhani. Sing dinosoni aku. Darane aku kuwi sing mimpin kowe. Mimpin elek. Aku sing didakwa mimpin kowe elek. Monggo jane iya. Wong nyatane iya kok muring-muring. Dosa enake dhewe. Sesuk sore cepetke ya. Dolan karo bapak. Nggih, Rama. Aja padha. Aku tak nglimpekke mbokmu. Wis. Malah ra genah. Tak tunggu. Mengko nek turu gone bapak dodok-dodok. Ngarepan tak nani kirik. Oh. Tadi karepe nek marane men pangan kirik ngono. Ya ora ben ngerti nek kowe aku teko. Nang bapak ki ya sak ora-orane wong Karawaci iki gemati. Kowe nek ora duwe TV tak neng. Ning bayar. Petro, kae sepediu ngene. Bapak, kok di sepediu? Weh, tenang. Kono gawanan aku lilo aku.
ning gongmu tak ketikel ora karo-karuan. Padha karo aku digawe mlarat. Kanggareng apa? Gandeng awake dhewe iki ya sak ora-ora nderek bendoro. Ayo padha disebo ya wong bapak jangan ngrungokke gending gambir sawit. Ayo sebo gambir sawit.
genti ingkang winurusita. Kocapa kang kinarya sinabeting kinarita bebasan tunggal kandhane siji caritan. Punika warnanira ing pertapan ukira tawu ya pertapan Saptawarga. Ingkang wis kaluka yen to pertapan satumara mati jalma kok layu gawat kalewat-lewat wingit kepati-pati. Yen to dalu ketingal nggenya nglangut yen katon sepi kahanane. Menggeraken talaga ingkang langkung wening nganonaken so ngiringaken pategalan ingkang langkung wiyar. Ngayunaken plataran kinubengan pager watu kang tinata rapi. Sesekaran ingkang manika-nika mawarna-warna ingkang kunut pinacak suci gondo angam bararung nenggih rikala semana ingkang wis lenggah wonten ing bale patrabaan Sang Tapa Begawan Abiyasa ya Kresna dipayana amengkraken para cantrik-cantrik manguyu jejanggan gunggung ulu buntung nenggih kang keparing ayu ingkang wayah ing Tanjenganom Raden Angka Wijaya ya Raden Abimanyu kadheraken para birepat Panakawan Kilurah Semarna Garing Petruk Sumawana Bagong ingkang wis samya ngabiyantara andheraken marang Sang Abagus. Sang Tapa prisa ing wayah wis ngabiyantara sigra pinarin sasmita kinengangsek pasebane kepareng lucitaning driya. Kajang ayati melas
sang moho yekti sawusnya sumedi mungging patrabaan danguan ningali wijiling sasongko sangking aregrane ngarti alon angandika Cantre kula penemban ora bakal samar panduluku iki bendaramu Abimanyu kang usuwan Cantre lha nuwun inggih penemban lajeng watrindangi bendara kula Raden Abimanyu sampun dipun mong dumateng piyambakipun Rama Semar Badrayana jenenge kae Badranaya. Oh nggih penemban. Kowe iki lanang apa wedok? Jaler, Mas. Walah, tak kira ki nek kowe iki sebutane genduk kok ya nganggo rok. Yen niki klambi cantrik niki, Mas. Oh ya syukur ngono nek lanang. Lho, kok mah disyukurke? Tegese ki kena nggo wiji cantrik. Oh, nggih. Kowe ndek bojo? Sampun, Mas. Pira? Kok nyela-nyela takon pira bareng. Namung setunggal, Mas. Nah, ora ngono. Sesuk genepi loro ora ketan sitok lehor ya. Ora umum gong. Wong kok dibojo pitik. Putuku nggih rabi nyanyi sakwise prayoga. Pisuanmu padha kanthi harja kula. Kula tampi tang kalih Kanjeng yang paring pambagya dumateng pisuanipun ingkang wayah. Nampi pangestunipun Kanjeng yang minantu Karaharjan Nirsambikala. Keparmu ingkang wayah ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjuga wonten saandhaping pepodo kan. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi wonten mestaka. Kakang Semar Badranaya padha manggi raharja Kakang. Kakang Semar Badranaya manggi raharja Kakang. Alah turu ta iki mau. Wong kang mangan kokean ya ngono kuwi. Mar. Gawe kaget. Aku getak sak kemenge Mar. Kowe iki ora turu wae kowe iki mau. Ditimbali noya kok. Malah merem.
Garang. Mata tuwa ngendi lalah. Diganti sing enom apa piye? Ana mata kok diganti, Gong. Niku wau kepripun Penemban? Padha manggih raharja. Oh, nggih, pangestunipun Penemban kados. Mboten wonten alangan tunggal menapa. Widada sowan kula. Widada kok widada. Tur tegese ki padha wae tembung iki apik ra ya widada. Nala garing ya padha slamet. Pangestunipun Sang Tapa Begawan Kramayasa kados mboten kirang tunggal menapa. Malah saya ndledek iki. Wong abiyasa kok Kramayasa. Sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Iya ya tak trima nala garing. Petruk padha Basuki. Pangestunipun Penemban kados wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Sungkeming pangabekti kula kunjuk Penemban. Iya ya tak tampa Petruk. Sampeyan wilujeng Penemban. Lho kok malah mbageke aku. Tenimbang kalah dhisik ra geduwung dhisike. Wong niku sak ora-ora dhisik ra iso ngaso. Ngra nyemane sing diomongke kanggo ngaso. Wong matur sing nggih tamu ku nek urung dibagekke iki ora kena nyiwara aku mah dhisiki lemne.